Fatin lah kelas mau. Oh sih ini Barca itu tingkat 16. Pelek. Oh iya. Iyalah. Sangaran sawangane welek. Api yo. Loh, sendalku ngendi yo? Padahal malah sampe ngarep lawang. Loh, tenan ilang, Dil. Coba golek mana lah sing teliti. Iya Dil, digolek isik. Paling awak mulai ndele. Lapo rek lapo. Sendalku ilang, Ri. Tapi ana sing nggawa utawa ketuker. Kowe yakin ada kena kene? Iya, Ri. Sendal anyar iku ngeman nganti ilang. Piye nek sandal iki tak go wae? Wong iki meh nganti padha karo sing ilang. Ojo Dil, iku dudu tuwekmu. Dale mbok jopok padha karo goro. Ono apa iki kok rame-rame? Lah iya ket tak delok kok pada bingung dhewe. Iki lho sandale Fatil ilang. Iya Dil, mending lapor guru piket wae. Engko mesti ono solusine. Tapi aku lek orang nganggo sandal, aku mulai piye? Mosok aku mulai nyeker. Gak apa-apa Dil, kejujuran iku luwih larang daripada sendal anyar. Apa maneh kon jopok. Ono apa iki kok rame-rame? Bu, sandale Fadil ilang. Dhewe mau menjebok sandale wong liya, Bu, apa panik? Iya Tadil, nek encen iya iku ora becik. Luwe becik awakmu jujur daripada awakmu njokok barangnya wong liya. Ayo kene tak cek ning ruang barang ilang. Yo Bu, kula nyuwun pangapurane. Ya Allah, sandalku kok ilang sih, Rek. Ya Allah. Lah iki lak sandalmu, untung ku mak ketokan wong liya. Alhamdulillah ketemu, matur nuwun nggih Bu. Lan ngapurane ya, Rek. Aku kate kepikiran koro sepurane. Gak apa-apa, sing penting kon sadar Dil, aja kok maneh. Ya kejujuran itu larang regane nanging yang jujur adine dadi tentrem. Ya bae nek nuker tege ya, ro kak ngatur strategi. Lah tau gitu ya. Lu cari ro. Iya, aku iki udah kan dhewe aku tahu kita bahane opo. Enake tege ya iki. Wis sampe mas, Rek. Ayo, nak keluar. Iya, ayo wis. Sama aja. Oh ya, lanjut aja. Iya Brek. Kepiye no info apa ora iki? Ya sekopa kayak ya apa? Mungkin buta lisu sekolah ya. Nah iya. Rek, aku saiki luwih hati-hati maneh. Sandalku tak tulis jeneng wae ben ora ketuker maneh. Nah, Wae Dil, yang perlu tak lamin nating sisan jenengmu. Yang perlu tak lamin nating sisan iku Dil jenengmu. Sing penting saiki kowe wis jujur, wong jujur kuwi iso dadi contoh apik. Ya bener Dil, masih wong salah tapi ndak jujur, terus gelem ngakoni salahe, tetep diregani. Iki kuwi dadi pelajaran penting ya, nek barang ilang ora usah panik, tapi tenang lang lapor. Iya, Bu. Tenang lan lapor. Wah, aku seneng kowe kabeh iso sinau teko kedadian wingi. Sekolah iki bakal tentrem ayem yen kabeh muridé jujur lan tanggung jawab.